Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sedanten sedaya dulur-dulur kula, rahayu, salam, hong swastiastu kagem panjenengan sedaya penggemar-penggemar dari Jaranan Mayangkara Barometer Jaranan Indonesia. Bener ya? Barometer Jaranan Indonesia. Nggih, ngapunten sangat dulur, untuk yang kedua kali alhamdulillah saya Gus Gendeng papane gwedhe raiku ketok nang kono kae. Niki untuk yang kedua kali niki wonten tlatah pundi niki namine Sentul Tirulor. Kemarin wonten lapangan Sata dan alhamdulillah antusias dari pengunjung sangat luar biasa. Sore ini mestinya saya tidak sendirian. Eden dulur lanang artis kondang yang baru rame di dunia YouTube. Siapa jenenge? Mas Menjeng. Tidak tahu beliau sekarang ada di mana, Mas Menjeng. Mestinya Anda sudah tidak asing lagi dengan Mas Menjeng. Ini masih digoleki, tidak tahu beliau kemana. Bapak Ibu, ngapunten sangat, mohon maaf tanpa mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya bahwa hari ini adalah pagelaran yang kedua. Yang ketiga nanti insya Allah wonten tlatah Punju pada tanggal 24 Agustus, kemudian 25 dan tanggal 26 akan ada puncak dari ulang tahun Jamaah Kalau Pinggiran.
Jadi saya mengumumkan dumateng panjenengan sedaya, mungkin panjenengan gadah putra yatim, momongan yatim, yatim piatu ingkang perlu santunan, jenengan langsung berhubungan kalian panitia, kali kula saged langsung Gus Gendeng, kemudian kali tiang-tiang sekitaran panjenengan. Sekali lagi panjenengan sing ngomong lari putra yatim, yatim piatu, insya Allah nanti pada tanggal 26 akan diadakan acara santunan hasil dari pengumpulan dana siang ini. Nek kemarin alhamdulillah di lapangan Sata JKP tekor 10 juta. Alhamdulillah, tidak masalah. Mudah-mudahan sehari ini sedaya kupasrah nih datang Gusti Allah. Yang jelas JKP peduli kepada orang cilik, JKP peduli kepada masyarakat, bahwa akhir-akhir ini memang kita semua haus hiburan. Awake dhewe hukum pandemik 2 tahun setengah, seolah-olah semua kegiatan yang berbau pengumpulan massa mboten wonten, dan alhamdulillah ketika pemerintah Presiden membebaskan tentang acara-acara yang sifatnya pengumpulan massa, alhamdulillah JKP bisa memberikan suguhan budaya. Gus jenengan iku kiai, Gus jenengan iku tukang ngaji, kok seneng jaranan. Nggih, kula pancen wong Jawa, kula seneng jaranan. Kula sanes wong Arab, aku duduk wong Dindi ning aku wong Jawa. Budaya sudah melekat di dalam hati saya, budaya sudah menyatu dengan darah daging saya. Apalagi sebagai warga Kediri, saya sangat bangga, bahagia bahwa jaranan menjadikan satu budaya yang sangat luar biasa. Bahkan ketika kula ngaji ten daerah Kalimantan, Sumatera, niku jenenge jaranan ten niku nggih kathah. Tak kira sing gawa wong ndi tibake sing gawa ya wong Kediri. Artinya sekali lagi seperti yang saya katakan wonten wilayah Punju, budaya adalah alat pemersatu bangsa. Budaya adalah alat pemersatu umat. Untuk itu harapan saya terus semua kita yang hadir di sini menjaga kondusif. Awake dhewe ning kene gak golek musuh, ning awake dhewe golek sedulur. Ngene mboten. Namanya orang banyak senggolan wajar, tapi jangan menjadikan emosine awake dhewe terus munculak, jangan. Awake dhewe kabeh sedulur di sini sebagai penggemar, lover dari Mayangkara original sebagai tolak ukurnya jaranan, barometer jaranan wonten Indonesia. Menjeng urung teko to gitu, hancuk gak nang mundur contoh. Jeng. Weh, diampun rene le. Nggih, ngapunten sangat. Iki saya sore alhamdulillah pengunjung semakin banyak. Ndang to masih tinteni wong akeh masih diampun masih. Ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ini suasana sore yang sangat bahagia, sore yang sangat luar biasa. Muga-muga saya sore ora saya panas ning saya adem. Jadi Bapak Ibu ngapunten sangat, saya mohon maaf sekali dumateng panjenengan sedaya. Acarane ulang tahun jamaah kalau pinggiran yang pertama adalah di tanggal 25 enten pengobatan gratis, pengobatan gratis, kemudian ada donor darah, santunan yatim piatu, kaum duafa fakir miskin. Jadi ngapunten, saya ulangi, jenengan ingkang parkir, jenengan ingkang bayar tiket sampai niati ibadah. Karena JKP tidak mencari keuntungan, JKP sedikit pun tidak mengambil keuntungan, tapi semua nanti akan kita salurkan ketika nanti ada saldo dari pagelaran-pagelaran seperti ini. Gus, lan yang Sata sampai rugi 10 juta, dan yang kini sampai rugi gak masalah, acara tetap kita lanjutkan, dan puncaknya nanti insya Allah tanggal 26 saya akan duet dengan Guyon Maton Mas Percil. Bayar Gus, boten. Jadi JKP ingin memberikan yang terbaik dumateng panjenengan. Untuk itu saya berharap dumateng panjenengan sedaya, dulur-dulur kalau sedaya silahkan Anda berbondong-bondong untuk merayakan hari ulang tahun JKP. Gus, jamaah kalau pinggiran itu jane jamaah nopo? Niki jamaah wong sampel, jamaah wong kucluk, jamaah wong edan. Ngapunten sangat, saya membentuk JKP niku sudah 5 tahun. Jamaah kula jenengan tanglet dewi-dewi. Enek X mantan narkoba main mendem dadu utuk tugel sembarang kalir. Tidak masalah, sedaya kelompok akan semua saya rangkul yang pada akhirnya bisa menjadi orang yang bermanfaat. Mulakno jenengan. Halo, Jeng. Jangan. Alhamdulillah beliau sudah melaku
mau munggah panggung. Jadi sekali lagi jamaah kula niku sanes wong apik-apik. Jamaah saya ku wong warungan, wong imbongan kabeh semua. Aku gak ndelok kowe wong Hindu, Buddha, Kristen, Katolik. Selama Anda manusia adalah nek pengen dadi jamaah gendeng saya membuka lebar-lebar. Tapi nek jenengan dados JKP jamaah saya kalau pinggiran, konsekuensinya satu, ngapunten. Kegiatan kula niku nyampah. Kegiatan saya niku yo ngopi gratis, yo masak, yo kadah bedah rumah dan sebagainya. Jadi Petuk Gus ya jeng. pripun Mbah? Kak sing terakhir malu petuk Guse. Jadi mungkin kalau pengen napa namine pengen ngendikan sejenak karo Mas Menjeng. Jeng, kowe mau wis diobangi dupa bareng awakmu? Dereng Mbah. Lah raiku wis tak bul-bul karo iki Mbah. bar iki ya. Tapi lak ndadi apa gak? Weh diampun rasa wedi nyawang raiku lho aku wis jinak. Ngapunten mohon maaf. Iki bosone wong warungan nggih. Nek trimo tarokane nek karo rene gendeng kowe kan wis gak asing maneh ngene. Ngapunten. Tepuk tangan untuk Mas Menjeng. Kimbwa yang akhir-akhir ini seolah-olah menjadi napa namine menjadi bintangnya dunia maya dan bahkan beliau waktu itu nang Jeng Trans TV ya. Trans TV ya. Brownies Mbah. Brownies ya. Brownies ning aku tidak mendelok Roti Mbah. roti. Ngapunten Mas Menjeng, sesuatu yang sangat luar biasa. Ngapunten sangat Mas. Sakjane nek awake dhewe biyen ki ya wong warungan. Nggih. Awake dhewe ya wong embongan. Bener Wong kok gak? Watan. Wong embong wong Mbah. embong, heeh, jenenge wong embong ki adarane wong apik. Ora mesti wong embongan ki wong elek-elek Jeng ya. Nggih. Heeh, wong embongan iki wong sosiale tinggi. Tukang main mendem dak duduk kena dijak sosial coba penglebone dhuwit Jeng timbangane wong kaum-kaum aja. Sing penting atine Mbah. Sing penting atine ya Jeng ya. Heeh. Jajal aku pengen ngrungokne juga ini panjenengan ben dirungokne wong akeh ngene iki ben Jeng. Aku tak nyawang aku tak nyawang awakmu. Pripun Mbah? Alah terserah arep nyapa monggo. Biasane lho Jeng. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Mas. Piye Mas? Aku lek gak maca nendretik Mas. Jeng nek sampean baca-bacaane sing piye? Biasa Mbah koyo wong arep perang. Pripun iki Bapak? Disapa dulu, disapa dhisik. Pripun Mas? Seger waras danten. Golek keringetan lek wis enteng Mas. Jeng, Nggih Mbah. wis saidik wis baru iki mau. Dereng. Lala Tapi juga no saidik. blindrang ta sih. Sing blendrang. Gapleki Jeng. Dereng tapi blindrang Mbah. Wis blendrang. Blendrang wis sing enak Jeng. Ayo ndang wis kono. Dan sat-sat Mas. Aku wis manut Mak. Ayo to Gus, piye ngono lho. Kok aku yang ndredeg lek bojone dhewe. Jeng. Pripun? Aku nek mendelok dirimu. Pripun? Ya ta? Aku nek mendelok dirimu, sing terakhir sing terkesima aku Jeng. Sampean turu-turon nenggo nenek cewek telu ya to. Isik to. Ngene kan. Iya ta? Iya ta sik jajal. Dek di artis endi? Bintang tamunya mana? Saya minta bintang tamunya. Langsung aja praktek nang dhuwur panggung karo ini. Gus arep joget wae nyanyi. Wis engko nek perkara nyanyi aku ya melok nyanyi ki, Jeng. Siap. Oke, ya wis. Sing penting bahagia Gus. Bahagia. Angel. Angel.
dikasih info bahagia Mas. Siap. Siang hari ini dikasih info bahagia siang hari ini awake dhewe Bersama Mayangkara Original heeh. menghibur warga Sentul Mas. Sik to Mas, kok ya wis dipuji to Mas. Gung mulai Mas. Terus panas Mas. ben munda abang barang betul. Panas Mas. Jeng, apa madoke nyanyi dhisik Jeng? Ya Mbak. Yuk Duet Mbak. nek duet iku kudu karo babon loro kuwi mau. Padha lanange ya ndak apa-apa. Pedang Mas. Pedang padha tumbul ya. Sik, lagu apa? Jeng, aku seneng, aku ya wong Jawa tradisi budaya Jawa. Aku pengen campur sarian ya. Nek campur sarian ngono kira-kira apa sing masuk iki? Mister Vendem aku ora iso aku. Sing saged jenengan mawon, Mbah. Sing saged apa ya? Sik, layang kangen. Kangen Anu nyidam sari ya wis nyidam sari langgam saya peruntukkan untuk ibu-ibu kula, bapak-bapak kula, kang mas kula engko karo dikai diunggahne karo koplo ngono ya kenek ya jane ya. Heeh. Jeng. Nggih, Mbah. Heeh. Artise mau bi aku pengen meraktekne nek awak. Pipis. Siap. Ya Allah. Nggih. Do wong ayo. Kowe sapa Kandeng? Bebojaning ati. Lah sing ayu munggah. Kaya ngene wong nandang. Jeng. Aja ngono Mas. Gila, Mbah. Enek bojoku Mas. Tenang, Mbah. Asmara. Nduk, Pripun? nek moto perih kena sabun. Nah terus. Pripun diraupi dhisik. Oh, kula wae dereng raup pripun? Ngono ya. Nggih. Aja raiku kumus-kumus ngono mbok rapi. Iki mau bawane tekan ndi? Apa to awakku dhewe ngene ya Nduk ya. Nggih, Gus. Duh dewa Jawa Tengah lali. Wes saya dengane jam lali Mas. Heeh. Mbah Solah sok Na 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 na. Ketika dangdut iso to. Na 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 na. Jeng. Umpama sliramu sekar melati, aku bumbang nyidam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang tansah nglewati. Sinek sen lintang loko semono, janji prasetya ning ati. Tansah kuman
rasa rasaning dia miter rasa jagat raya kalingono wukir lan samudra norailan memanisi aduh dadi ati selawase rada keren, Nduk. Awakmu kulino nang gending nyampur sari ngono apa ora to diajeng? Mboten. Piye Mas? Sanes wong kawak, Mbah. Sanes wong kawak. Anyar, Mbah. Anyar Mas, anyar ya Yen- Allah. Nek biyen ya jeng lakune ngene. Tapi yang dong, Mbah. Iya. Nalikane ra ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu tansah kumandhel ning netra renasa karena sarang saning dia ayo masih Kimbo pendatang baru artis dari kota Tahu Kediri gak pede umpama sliramu sekar pelatih aku kumbang nyedang sari umpama sliramu margi wong manis aku kang tansah lewati sinaksen lentange loko semono janji prasetya ning ati tansah kumandhel ning netra renasa karo rasaning griya Asih, Mbak, saya ingin satu peragaan ketika Mas Menjeng dengan bahasa manjanya berbaring dan tempat tidur, kemudian ada seorang rayu anjing. Piye iki? Kenapa Jeng? Sing sampe turu ngeloni bantal. Jika Asik anjing ya ora. Masuk. Mas Menjeng. Mestinya teman-teman ini perlu tahu bahwa panjenengan akhir-akhir ini memang mengobet jenenge wis kasarannya jadi kembangi media sosial. Ceritanya ya apa itu Mas? Ceritanya ya apa? cerita kehidupan, Mbah. Cerita kehidupan ya. Nggih niku asline nggih panjen kula ngenten iki jerone. Ngono ya. Ning pancen anu Jeng, Gusti Allah ki nek malih wong ki ora ngenteni dina, ora ngenteni wektu. Nggih leres. Ya ora. Wong sampean yo ora ngira nek bakal iso dadi artis kondang ngene. Nggih napa mboten? Nggih. Heeh, wis intine iki panggung iki tak serahne ning awakmu karo mbak-mbake. Yang jelas salam damai ngono Jeng ya. Nggih, Mbak. Mbah terserah panggung iki arep gawe apa. Intinya saya berpesan kepada semua dulur-dulur saya yang hadir, tetap ciptakan suasana kondusif, suasana yang damai. Bagaimanapun juga kita di sini adalah datang sebagai saudara masih, betul lagi? Yeah. Mas Menjeng, rada titik-titik. Kadang bahasamu kita gawe basa ngaji nang panggung.
Oke, Bapak, Ibu, ngapunten sangat nggih. Yang penting awake dhewe tetap damai, seduluran saklawase. Saya mohon maaf, saya harus undur diri mergo kula mengke dalu aku ngaji ning Tuban, Jeng. Niki mengke. Niki mengke pamer raimu diancuk iki tenan iki, Pakmu. Gak kene gak kirikku dhewe. Lho, ngapunten. Sampeyan aja anu lho ya. Sampeyan tak uruki Gus, sampeyan muni dancuk. Gak aku gak misuh lho ya. Sekarang media sosial wis akeh. Tolong langsung dibuka, gak usah ngenteni. Sampeyan waca nang kono enek dak suk, enek aine. Dak suk, dak itu artinya jauhi, dak itu artinya tinggalkan. Suk barang sing elek. Cangkeme wong Jawa gak iso muni dak suk, akhire dadi jancuk. Wis, Maseh. Pasai ya Jeng ya. Ya wis, tadi saya mohon maaf, perlu saya klarifikasi ben gak sampean anu, artinya dak suk nek wong Jawa dadine dancuk lak ngono to. Wis gak apa-apa, komandan sing paling pucuk Gusti Allah. Wis oke, ngapunten dulur-dulur, mohon maaf. Sekali lagi Anda parkir, Anda bayar tiket. Intinya semua itu adalah untuk kemaslahatan sampean. Siapa tahu itu bisa menjadi amal yang tersembunyi untuk panjenengan sedaya. Allahumma amin. Untuk berikutnya Mas Menjeng didampingi Mbak Artis, monggo. Saya tak undur diri, Gus Gendeng mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Gus Gendeng. Mayangkara. Mayangkara. Original. Matur sembah. Arep blonjo toak Gus. Bukan Mas ya? Iya, toa. Hargallah. Kancanan Mas Menjeng. Tak buat sakno. Nang foto tengah ajeng, pesarengan tengah ajeng mriki kali Mas Menjeng ya. Pengen foto sama artis. Di sini ya. Hawane sumu Mas. Ayo Mas ya. Tak mat. Piye Mas? Oke, ini mau dikasih lagu apa lagi Mas? Tadi sudah loh tiaranya. Taman gak krungu, baru datang. 1 2, sampun sayang. Iya iki.